Yo, monggo Mas Bayu. But baby, there you go again, making me love. Yeah, I start using my head, let it all go. Got you stuck on my body like a tattoo. And now I'm feeling stupid, rolling back to you. So I cross my heart and I hope to die that I only stay with you one more night. And I know I've said it a million times that I only stay with you one more night. I gotta tell you no, but my body keeps on telling you yes. I gotta tell you stop, but your lipstick got me so out of breath that I'll be waking up in the morning, probably hating myself. And I'll be waking up feeling satisfied but guilty as hell. Baby, there you go again, making me love. Yeah, I stop using my head, let it all go. Got you stuck on my body like a tattoo. And now I'm feeling stupid, rolling back to. So I cross my heart and I hope to die that I only stay with you one more night. And I know I've said in a million times that I only stay with you one more time. Mas Bayu, pada bonak. Pak Novi Budianto pada tembung. Om Bobi Santoso pada keyboard. Sumarsono pada biola. Mas Gianto pada kendang Jawa. Mas Yoyong pada bass, Mas Dicit pada drum.
Cuplak cuplak. Sing banter. Kiri. Gundul gundul pacul cul. Tepuk tangan untuk Jepara. Saya mau sowan ke Mbah Geol dulu. Kula nuwun, Mbah. Ini komiknya, Mbah. Saya, Mbah. Sehat. Sehat, Mbah. Sehat. Ya, alhamdulillah. Aku seneng banget iki mau. Kelingan zaman aku cilik biyen. Isih ana gundul-gundul pacul. Isih ana cuplak-cuplak suwung. Alhamdulillah. Iki sing senengane dolanan sing perlu disinaoni. Ning aku sing paling kesengsem karo suaramu ketika nyanyi iki mau lho. Sing kaya jago kluruk. Oh, sing niki. Niku po. Saged mboten, Mbah? Aku lagi kenal iki nek aku seneng. Ngoten niku. Gusti nggih pepadang. Mbah. Isaku yo mek ngene iki. Mbah. Baik. Apa iki? Kok ana cah braok. Niki wau lagune Maroon 5. Sing nonton niku cah nom-enom. Sing duwe gawe ya isih enom. Padha umure anakku. Iso tak pek mantu iki. Aja Mas, anake lanang. Mboten, Mbah. Niki kan niki lagune Maroon 5 cah nom-nom sing do ngrungokke. Kok jenengan nirokke njuk tekan ura-ura. Cetha desa kuwi. Aku no kuwi. Anu ketinggalan zaman. Ketinggalan zaman oldies. Kowe iki cah nom ning suaramu kok bledek. Loh, semangat kok, Mbah. Indonesia di sini, Mas. Ora sopan. Iki sing jenengane cah nom ora iso menghargai kabudayan. Ora iso menghargai hal-hal sing pitutur luhur peninggalane nenek moyang kita. Isane ning bengak-bengok ra teges. Lah pripun, Mbah? Berbekau ket mau krungu suaramu kok bledek. Loh, anjan kula niku cetakane ngaten niki. Para sederek, menika contoh tiyang zaman sak menika sik ngaku namanipun kid zaman now. Weh. Sing ra ngerti sobosito, sing ora menghargai pitutur luhur peninggalane nenek moyang kita.
ora menyadari aku ki wong tuwa. Dadi sak metu-metuku meskipun lagune iki lagu apa ki mbok fave Anu Maroon 5. ning yo sik metu ura-ura kok Bul. Ha kok kowe nganggep kuno ketinggalan zaman jadul. Padha Mbah niki karepe Iki contone ampun ditiru nggih. Niki cah nom sik ora iso menghargai peninggalane nenek moyang kita. Lah kula terus ora menghargai kaya sik dingendikake Mbah Nun mau. Nak kene iki Jepara iki mbiyen iki pintu gerbang bangsa kita zaman semono. Pintu gerbang zamane kerajaan Kalingga sing ratune jenenge Ratu Sima sing bijaksana adil paramerta. Oke, rungokke Don. Neng kene ya peninggalane para waliwah Ratu Kalinyamat sik meninggali turunan-turunan kerajaan-kerajaan Mataram. Kuwi ra kelingan cah zaman saiki, sik ngerti dingerteni ming fafef ki mau. Sing kaya lagu Jago Kluruk ning aku ya seneng jane. Ning meskipun aku seneng ya metune ya ura-ura. Nganu Mbah, saya sebagai generasi muda itu seharusnya gimana? Kudu pripun? Tak adani yo, tak ibaratke cah zaman saiki do ora gelem nyinau zaman biyen. Ibaratnya ming berpikir kekinian. Hal-hal yang bersifat saiki tok. Ora gelem nyinau zaman biyen. Ibaratnya wong manah. Oh, Iki gendewane ya. Le narik mata panah ya ming siut semen iki. Cit. Mula mata panah ya ming meluncur mak. Cerut. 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 Abu. Ora power. Cah zaman saiki, cah nom zaman saiki kudu gelem nyinau yang bersifat masa lampau. Le narik busur sing ke belakang sing dawa aduh ke belakang. Ini. Sangga ya le ya. Sangga ya le ya. Dredeg aku. ini pun dibenike ta? Busur ditarik ke belakang supaya mata panah iso meluncur jauh ke depan. Ngalah kecepet. Mata panah meluncur ke depan dengan jauh dan pesat. Maka kamu akan menjadi anak muda yang berpikir masa depan, akan menjadi pemimpin ke depan, jauh ke depan. Kamu akan menjadi manusia Indonesia baru, memimpin manusia baru, anak cucumu besok. Amin. Tidak hanya sekedar menjadi generasi penerus, tapi generasi baru. You know? No. Nggih, Mbah. Ngono. Matane. Nggih, Mbah. Nyun sewu kula niku kalau hanya mengutarakan maksud hati karena di sini tadi banyak anak-anak muda. Ning kula sakniki ngertos matur nuwun Mbah Pituturi. Dadi memang cah nom sakniki kudu nyinau sing barang biyen supayane ora lali terus iso dienggo neruske ben duwe cakrawala sing luwih amba. Dinggo anak putune. Rak ngono. Kene kowe ya pinter le. Mbah. Kirane ya iso meletik. Lah kula Mbah. Aja nganti ming meletik mripate tok. Lah kula niku murite Mbah Nun e. Zaman biyen niku Nggih. wonten lagu-lagu sing kados ngaten wae mboten. Wah, anak zaman biyen iki ya. Mestine. Lagu-lagu zaman biyen ngaten niku. Lagu zaman biyen ya ana ning ya rada ndrodok-ndrodok sithik saiki Wah, cobi ora pas tak zaman saiki. mboten mesti Kula Mbah. niku badhe sinau we. Sinau kok. Sinau napa mawon kula sinau sakniki. Gelem po tak tuturi. Nggih, Mbok cobi. Ya idep-idep nostalgia zaman aku biyen ya. Mbok nggih, Mbah. Iyalah. Tas maipun. Ya. Oh niki. Oh, ya. Situ pernah ngajari saya. Ngene ya lagune. Ya. 1 2 3. Sok malam selikur tukokno tebu ayo bu, bungkil kacang ayo cangkir cubung ayo bung, kodele ayo le tong sapi ayo pindang asu ayo sugih hutang ayo tanggal 1 ayo ji mandolo ayo lo pas lapis ayo pis
bagus ayo Gus Gusti kula ayo londo mendem ayo demak ijo ayo Curaanku ayo kusir jaran ayo rantai kapal ayo palu arit PKI ayo iwak babi ayo bintang sabit Masumi ayo minak singgo ayo godhok telo ayo londo mendem ayo demok silit gudiken. Aya ngono kuwi. Aku sing mburi-mburi iki dol. Anu seneng kula, Mbah. Nyeneng kene iki. Wonten melih mboten? Wonten melih mboten. Wonten Iki melih nek mboten? jaman saiki ayake sik jenenge rap ke apa ya? Rap. Nggih. Nggih niki rap niki, Mbah. Nggih. Nggih, nek zaman riyen nek zaman sakniki rap. Tak nek siji ya. Nggih. Ning ngemu bedhekan iki. Oh. Oh, iki tembang watangan-watangan ya. Oh, bedhe. Aku dong nek Siji, loro, telu. Esuk-esuk tuku lengo nyangking botol. Kanca Kanca lawas dijak dolan menyang kali. pelem Balem iku kecuting luwihi jeruk. atumo Tumo iku manggone ana ing rambut. jempol Sikil otal-atil kena patil. Itu kuwi nggo dolanan ora apik. Tempolong yen dikeret besetke kulit. Silet iku dijupuk aja dicawuk. Gawang bal-balan jaringe arep pritil. Pentung wesi nggo ngebuk sing do korupsi. Matur suwun, Mbah. Wah, banyak sekali pelajaran yang itu. Ya. Matur nggih, Bang. Matur suwun nggih, Bang nggih. Kita doakan semoga Mbak Geol, Pak Nevi selalu sehat terus. But baby, there you go again, making me love you. I stopped using my head, let it all go. Got you stuck on my body like a tattoo. Yeah. So I cross my heart and I hope to die that I only stay with you one more night. And I know I've said it a million